nguyuh. Wong ora iki. Aman. Hop. Bejo. Aku som corona iki lho. Las ra nek pegang silarang. Aku nak mak klemprak kok gombal mugi yo. Ngamen apa piye? Ngamen. Wah, Aku yo. los. Kowe piye, Boy? Bos, jajal nyanyi yo. Nyanyi ta? Wah, yo penak lele kene yo. Ayo, Boy, bareng Boy. Kok ame-ame belalang Susu. lagumu keapian goblok. Keapian nek, Boy. Wes, lanjut. Ngamen nek. Los, yo. Ya. Apa kae yo? Woyo, rangsing-sing blas. Gede, buyuk nek nguyuh kok air terjun. Terjun ngono iki. Pedae larang iki. Dimaling apa piye? Iya, pan lho. Los gak wae. Aku los ae. Dal, cacil. Wong iki krungu iku jenenge wong iki. Jaya cepat ya lho. Wong iki aduk ngono. Ayo, wis proses. Hilang wesan hilang. Dik kredit ya. Dimaling sih Sang. Wes angel. Sepeda maling. Aduh. Entuk peda. Berarti akeh wong sudah bakal roh ngene iki. Iki. Wes mending. Iki jane pegak iso numpak itu lho. Ket nang kok diangkat. Sopo ra? Sehat yang angkat. Angkat to. Pak Peda yo kesel kok. Cah telu ra iso nggih. Numpak peda diangkat. Anu ae. Dening di daerah kene. Di Sultan Kliwon piye? Sultan iki lho. Usah sultane rada gendeng tak omongi kowe. Itu tinggal nandi ngene iki. Komna wis gak mau balik. Saya Gak apa-apa wis. ya Sultan Kliwon. Iya, ayo ya. Oneh. Angkut. Awan-awan ini yo. Enake pakai. Kirim ngombe es ini. Ocah ta pawe iki. Weh, kaget tau nya jeruk kopi jajan. Bah, enak ane, Pak. Ayo. Kenanku. Piyuh, pocrok piye rasane? Wah, ibual, Pak. Weh, jan kok urip kulit tenan. Ya aku gak rabine ta, Pak. Wah, ibu ya. Ya wis duit tanah sak munggane lho. Wis tak di mall ning adoh ngono ya panggah mbok. Iya lele. Paling kok kena karma, Pak. Weh, karma masih berlaku, Berlaku. Ya Allah. Enak iki, Pak, mana, Pak? Enak lho. Matamu goblok. Lah piye tepane, Pak? Mangane jus aku liten ya Allah anake wong, anake sultan kok ngono kelakuan lele mbiyen tak sekolahne yo angel lele. Oh, sekolah opo aku iki bolos terus yo. Yo angel lele diomongi. Jan ngono iki mangane karo tak posite ngene lele tak dibuka. Dijilat, dicelupin, jan nikmat le diomongi yo. Nikmat kok li. Heeh. Jale.
Saya pengen di Pak sore ini Pak. Kayaknya ada tuh Pak. Tapi ngongkon anak gua kagak. Mau Pak nanti. Hutan, ngono apa ya Pak? Ingon-ingon nganu gajah. Iya, karo unta balap ning mburi kalau mosok ra genah to apa ya. Gajah keman cukli ini. Ini cuwilik matane iki, cuwilik. Gawe kacamata nek anu ya. Tak tukokne kacamata sesuk kacamata kuda nek omah apa iki? Ning gure omah yo duwe kuda lek tenang. Mau besok-besok awakmu kan duwe dolen kaya kabeh duwe. Miskin to Pak. Ngapa miskin? Cek duwe mall kalau nang gone di kayak Afrika yang gitu murah genas yang bangun pae kayak. Bener. Kaya kami pitung turunan Pak. Lah aku anak nomor 8 lah bagian belas nah aku ngene iki. Oh iya lali ya. Rusak nek. Kayak aku kebencut iki kowe. Terus piye ngene ya. Lali lah. Yo panggil enak lah. Tak itik-itik lah tenang. Enak tamu ke Pak Mane? Sok. Oke. Ge monggo. Rusak. But. Rene le. Buka le tolong le. Monggo. Aku tadi kadang siapa ya? Yos, jangan deket. Yo nih. Oh, Allah ya Allah cip. Le. Piye? Gimana pernah musibah apa? Beda cek kredit 500 rong enek. Walah lekmu opo kae nyilih aku kae ta? Wah. Lah kok ilang dimaling wong iki, Mang? Piye terusan ini iki? Lah pas napa? Wah, aku pas nguyuh iki. Bae kok nguyuh lah kok ilang to. Wah, piye terusan iki? Lah yo, aku ki bingung golek ini ndi. Nang ndi ya? Wah, ngono kuwi sing roh Kang Sumaji ya kowe. Dukun ini sapa iki? Kang Sumaji ya. Sumaji ya. Apa nek petuk lho, nek petuk engko gusane tok digusah apa nek ngarani langsung tangkap bae. Langsung beleh ya. Langsung beleh. Wah, aku men dipancal kok mburi aku ora roh. Pancal kok ngene peh koclok pancal kok mikir. Iya lucu lho marahi. Kadang yo opo-opo lah. Angel loh guys. Angel nah. Kurang kerjaan, kurang penggawean gara-gara corona ya lupa diri, lupa ingatan kayak wong kayak paling. Kowe malah lupa diri, lupa ingatan Wah, angel iki. Ya Sik lano tak anu sik. Enek anu kala, enek bocah ya. Walah ya wis. Sik. Oke. Oh, Tak balik neh. yo, lewat kono. Gang kono. Cah angel. Bedae bar kredit neng aku lah kok. Wih, anak uang. Le tolong le, dibukane le lawange le. Bukan. Kocok cah. Cacah nggowo apa iki jane. Pedah, urun, Pak. Larang niki. Kok ngene iki bae ya. Jemene, Pak. Wah, aku yo pengen jane tangge sepeda ning Saudi Arabia ning gone Jalan Hintil Khura lho Pak. Ya, yo. Niku jalane walus niku, Pak. Walus tergowedi. Piroane ini? 20 juta ya, wis. Gak selarang-larang. Sik tak takok entukmu lho kondi ngene iki lah. Kancaku butuh duit. Butuh duit. Pangedolne. Saking catur nek sing iso numpaki tak junjung pas kesot. Walah. Tapi aku ora duwe uang cash iki. Soale dhuwitku jeneng bank. Bank yo sing duwe aku jene. Bojomu Pak, selin aku gak apa-apa. Oh gundulmu iki bojoku ning omah ke lho, menengo turu aja omong. Sik, aku ki duwe iki apa ya? Mau cash dudu cukup ora jane. Yo ki lho, HP sakmene mbane karep milih nyok lho. Wes ki lho tak ijoli anu pedahmu tak ijoli HP wis karep milih jang pilih. Ya. Ini ya. Sitok-sitok ra wis kon kabeh ra apa-apa iki wis. Wah, murah iki, mampu siang kok. Murah. Kicap mahal sego kabeh ra apa-apa lho. Nang kamar jek akeh sak
lemari. Wes, surat Pak ya. Surat, Pak. Wes, PN nih. Wes, betul Pak ya. Betul Pak. Mantap gue ya. Woi. Wes jakui. Melayu. Woi. Oh, pedas. Batile. Ceklek. Waduh. Aduh, iki pedaku iki. Waduh lah kae kocok kan. Barangku kabeh iku. Aduh.